mriko balik Kakang Ismaya Kakang Semar piye Bathara Guru aku saiki wis ora kaya biyen aku wis lungguh ngisor ya munggonku arep ngaturake tata krama sarana atur basa krama ya mung kudu nata ati dhisik Manikmaya Kakang samanggestunipun sedaya menika namung lelamisan krana menapa kula ajrih wiwalating dewa menawi ngantos kula meksa dhateng jengandika Kakang supados nglenggahi tata krami dhateng ingkang rayipun Manikmaya Kakang menapa ing sampun ngaturaken menika kula jabel malah sakmangke Kakang Semar kula dherekaken rawuh wonten ing Kayiwangan sayekti sakmangke supadosa Kakang Semar saged ngraosaken kanikmataning kahyangan lah piye to lah kok kowe molak-malik iki piye jare kepengin ngukum karo anakku Bagong aku wis dadi wakil wis aku mbok kon nyembah aku ya bakal nyembah mbok kon basa aku ya bakal basa supaya apa sing digayo dening anakku Bagong bisa kasembadan sampun-sampun Kakang Ismaya sampun ngantos dipun penggalih babagan atur kula ingkang nalika semanten mapan wonten ing jagat namung sakmangke estunipun atur kula menika kala wau mboten lair kandhasing batos Kakang Ismaya wah lah terus inggih sejatosipun sakmangke malah keparenga dinten sakmangke gandeng Kakang Ismaya sampun mapan wonten ing Kayiwangan monggo kinarya tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Kakang Semar sakmangke kula sugata wujuding pelempertangga jiwa miwah jambu dipa nirmala Kakang Semar ingkang estunipun menika dados jangkeping dewa kedah ngraosaken nikmating pelempertangga jiwa menapa dene jambu dipa nirmala Kakang ora ngono lah kok dadi malik grembyang kowe Manikmaya waduh ora sida mati to. Oh, lha piye? Bathara Guru paring pangandikane kabeh mau ming lelamisan. Ora kandhas lahir batin ki. Wah, ya matur nuwun. Malah bapak dijak mak emplem. Kowe doyan ora? Oh, doyan. Peloke. Doyan tetepan reng aku. Ampel mertangga jiwa ya ora doyan piye? Mertangga jiwa ki darane para dewa. Menawi Kakang Semarestu kersa mangke sugata menika badhe dipun aturaken anak kula pun Bathara Indra Kakang lah nek aku ki mengkari manut nek mbok paringi ya tak tampa dene ora ya ora apa-apa wong alamku karo alammu ki wis beda kowe ning kahyangan aku ning donya ya jaragan aku pancen durung tau mangan pelempertangga jiwa jambu dipa nirmala ewa dene mbok paringi aku ya mung iso ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Manikmaya miyataneng kalanggan agar pandan moncar tinoler kekonang samsara tetan padhang kasoran pacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga Indra wonten paring adhawuh Cawisna pelempertangga jiwa jambu dipa nirmala dimen didhahar dening Kakang Ismaya kaya ingkang wis kula dawuhake lawan jeneng kita napa ngestaken dawuh nyuwun pamit pulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra wong langing dia mangko kanduan imang releno tanpa kangen
Sari koten prayitna sumuri resiko balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi munggo Kakang Semar kula aturi angragapi Pramertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Kakang Nayantaka keparenga kula aturi ngraosaken nikmating dedaraning para Jawata Kakang. Apa ya anak-anakku mbok keparengake ngrasakake nadyan kula garing lawan Petruk ugi kula dawuh supados ngraosaken nikmating Pramertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Waduh matur sembah nuwun pukulun dene paduka kula sampun kepareng paring palilah kula ngraosaken wujudipun Pramertangga Jiwa. Matur sembah nuwun pukulun dene paring palilah dhateng pun abdipun Petruk. Ora usah dadak sangga runggi walang ati pono kawan garing temudine Petruk mara gage ora hapono yata laruta saking kutha sang kara-kara yen namutusa sang Sri ki Lurah Semar mara garing tuwin Petruk wis datanang Graita nalika semanten Rahab nggenya andhahar wujuding Pramertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Parandri mangke datan Graita bilih sampun dipun campuri wujuding wisa daru beksi miwah racun sawise nggenya adhahar katingal bingung-bingung Lurah Semar Badranaya tuwin Atmaja kekalih Kantaka plak kapidra dataning Purwadasena. Semar Petruk apa dene garing kita ora ngerti lamun kabeh mau wis ulun campuri nganggo wisa racun aja nganti astaning Manikmaya keregetan kelawan kuandaning kadangku dhewe Indra wonten timbalan papakno ana ing pinggiring candra dimuka samengko wayahing mangsa kala ulun pribadi bakal nglundhungake kuandaning Kakang Ismaya garing apa dene Petruk wong ing telenging kawat niki ngestaken dawuh paduka pukulun. Kaya Surawana ingkang kepalangi marang kalandraning Bathara Guru titah ing ora gelem nyembah titah ing ora gelem tata krama ya kuwi kadangku tuwa dhewe Kakang Ismaya usirna Margalayu mung kari nyemplungake ning telenging kawah candra dimuka nunamit pasang Kalimantabe tinebena ngiladune dumawahing tawang-tawang pikulan kula ingkang sowan pukulun ingkang wayah pun ing madu kesma pun Janaka ya Sumarta Margana kumbang aliyal Kulikiti ya sang Kundilisih ingkang sowan pukulun kocap kacarita kaimet kecap campuri merica
praptaning Raden Janaka nyrbaba pindha sata lininting sata manggih krama diweja Bukulun kula ingkang sowan Bukulun kekatone cuk ane wadone cuk apa ya lali aku rek lapar manoke mabur enak kowe anen endae padinge ilahe Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana langgeng iki kaya titah ulun Arjuna ngaten ulun Arjuna padha kanthi raharja sak praptanira mulan-mula sang Arjuna semaya kang kamanungsan kasrepan tingkah ngungsu niran padha kadang ayu toya andale toya kasinggihan mekaten Bukulun ing wayah ing madu baru kula pun Arjuna Bukulun wayah ulun Janaka inggih pun Permadi iya Permadi inggih pun Kunti Dewi Badsuk inggih Margun Bapak Pendi inggih Raden Suparto iya ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang Bukulun sembah kula kunjuk ngersa cenila paduka yo ulun napa atorya bombong diasulun ora lihat pangestu ulun tampan ono blubung jimet mari pindahin kesemusen Arjuna ngomong berani ngejauh ono wigati apa dene jeneng kita sowan Janaka kok ngorok kok kaya sekaten Arjuna apa to sababe jeneng kita sowan sebab akibat sungguh sepisan namung badhe prisa yo Arjuna apa napa sebabipun dene Pak Rebo lairipun dinten Arjuna kita kuwi sowan dewa aja sembrono Bukulun sowan kula sumaduka ngati Bukulun mboten sanes kejawi namung ngupati wonten pundi donga kawan kula
Ponokawan sapa? Bot. Ponokawan kula Pukulun. Ponokawan sapa? Barun kalih Bagi. Ponokawan kita ateges ya kuwi Semar Garing lawan Petruk kesinggihan Pukulun. Awit kula mangertos Pukulun. Bilih kula nampi pelaporanipun masyarakat saking langkah jembal Pukulun bilih Kakang Semar Garing menapa dene Petruk minggah wonten ing arti Siulaulu. Inggih menika Kayuwangan Sulaya Pukulun kula nyuwun dawuh menapa Pukulun pirsa dhateng Kakang Semar tuwin Kakang Garing lan Kakang Petruk. Arjuna wonten dawuh ngertiya pancen Semar Garing lan Petruk sowan ning Kayangan. Lha menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa Maira. Menika klebut paranormal. Maka tembung ngerti ya ini yen to Semar Garing lan Petruk samengko yen papanake ning pinggiring kawah Candra Dimuka. Aduh Pukulun kenging mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut. Sebab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Arjuna